lor, bumbune harganya sop balungan sapi lor. Ini simpel banget lor bumbune, iki ala Makyus. Selama anut prosedur. Ini bawang tak goreng. Wis mateng san bawangnya terus dientas. Iki lor, bumbune iki bawang terus uyah, gula, mrica, ming ngono tok. Terus engko tak kei iki lor berambang goreng. Wis lembut lor wisan terus dicemplung nih. Lor kaldune lor kilah-kilah. Terus ditiliki lor kurang apa nih? Kurang uyah lor iki lor. Terus iki lor ijon-ijone direngges, diiris. Cukup lor pisan. Terus iki lor ijon-ijone karo brambang gorengnya dicemplong nih. Ini lor. Aromane lor wis seger banget. Jan seger ram. Iki terus dientas terus dimaem.